utusan tupo kumala Rentekan sama pake Kangku sagem jajan Nanging saya kali kipi Pagasi kaneko putra Kaganjok saking dia Iku tak kata kono Aku kerkep saluntung gak nutupi bapak dosa Palindra ngastina andhen jroning sanggar paranggatan mahas ing asamun minta dhateng sing Bathara-di Dening sipate Palindra ingkang datanate prihatin tanu kalung salangsul denya hayur kanang dupa nirmala saben-saben hayulut boten gesang nanging malah geseng Sigra Sang Prabu mundhut patra Bantala patra tegese lenga Bantala mah tegese ngopet utawi ngeliyur katuaken jroning bokor kencana kang isi dupa nirmala makantar-kantar kaya-kaya mobar jroning sanggar walujan kumpung pengaling Sang Prabu Duryudana Kang bokor kencana kinempus wantun nanging dadak saged pecah nanging malah sansaya ageng sangkeling penggalih sigra anyandak kanang bokor kencana ya pinuntang tebih wiringing negari Ngastina Palindra Mandura Prabu Baladewa ingkang anggersa oleh tentremi negari Dwarawati awe sagung para putra nyang sentara lamun Cinandra panyaya kaya mina mambudala sabrani
mulane dhewe mancatno ono Tangkaniro Wanda semane bareng rata tapa glundung ing besma Kakang Noman kula dawuh Gusti Wijidateng ing ngabdi kula niki kula Noman katut kaca nggih kula dawuh lan sira nggih anakku Anarja liwati pun dawuh wae mau ngarep Wak Mundarawati pareng dawuh Wak Mundarawati kuwi mentas wae nyuperna saka rumangsane negara Ndarawati kene karo banjir bandak ning ing kahanan banjir mau ora ngurbanake apa-apa ya Bu Yayi Ndarawati pribadi kang kentul dening pakarti ning banjir kuwi lajeng dawuhipun Ndarawati kadosa pundi sinuwun ngene Kakang kabeh Sentana Ndarawati lan putra-putra kabeh kaya Gatotkaca Antarja lan Kakang Roman aja wilangake kaprayitnan ing batin kene jaga ana tapel wates negara Ndarawati kok ana payo-payo kang bakal awe turnaning negara Ndarawati upayane aja nganti mledani kawula lho Kakang Roman harus pendem sesingkitan yen to ana pawungan sing wajib dicubriyani dicekal yen pancen gawe tungane negara Ndarawati sudur ngestaken dawuh nyai boten bakal dawuh akaran wadyabala saka negara Ndarawati jaga ana tebes negara Ndarawati kawula niki Kakang sira dadi cucuk aku mosok bodho golek tentreme negara Ndarawati aku njaluk kudu praeto ing batin istri kok sakit dawuh sih
daya pati ana yaksa kuntang krama jejawel kaksine harane jejagi jroning lodi Vino tegari pun gaglagulon tanpa tuwa tak sarang saka kedua mlengkrong ana pangingringen tak kira kapok jebul bareng aku ngamat ana sak isore ngringen mencolot saka pangingringen mancak pundakku nempiling aku gigit taling aku ora akeh iki kedobleng karo wani apa nyoto Bambang Sotomo iki pandhita kundalene Anoman ayo Sotomo pendenangan pola tamu Andri mripatmu kowe mlebu ana Kutaraja negara Ndorati ora kanggo paliwara sadurunge mesti bakal nglakokake dom susu banyu bakal gawe kisah negara Ndorati lho gedhe tumbriamu apa ya tak tutu kono mesti bakal kabuka padi iki ngerti yo Anoman aku ki sentanane ratu dasar aku ki lurahe prajurit metuti dawuh timbalane sesembahku ya ratu gustiku Koko Prabu Duryudana Swatama kene sowan ana ngersane Koko Prabu Ndorati yen to Swatama sita sowan ana ngersane Ndorati apa kekarepanmu ngerti kok ora dengaling-aling garwan gawe Koko Prabu Duryudana Swatama kene kerangket Koko Prabu Ndorowati kon ngintung sikile Ratu Ndorati waduh dlangat-dlangat waton kumecat mengklang kaya sloka timbul jrampak wus apa wis jembleng sudukamu Swatama mamak mripatmu aku iki abdi Ndorati Son jamah Ndorati gedhe son jamah kuncane Ndorati yedos gumblunggung mestakane Anoman bapo bapo arep opo Anoman kondang wimpin jaman Poncowati ning dina iki wis apes juritmu ya Anoman nyumbari Swatama anguk-anguk lapanging neraka jahanam parate Swatama aja matur kumecap pikiran sadurunge kowe tanding karo Anoman nganti iso nubuhke Anoman pancen kowe toseng satriya kang pengpengan lho yen kok wujudmu mung kaya kowe Anoman tak konon gedhe muncile dhuwurmu yo pendek opat kapito kaya ula bapak angin kekedra kaya manuk brajakan Andileno pairak tebak diadawan cepati gamrak gurone batangmu maju jarak 14 pun lakon rondo untuk umat
kunci kumarutu kumarutu kumodoro niti lumepak kang warep wah cara kontrati jake sawat sopo sing kotor pancet Putranoto kalengko sawani ayo topeng gongso ayo nono legane atiku ayo maju kene tangguh gateng kasusoi mari durung topeng kudani gatot koco kan koco julung uripmu kowe umumane geguyon karo aku ngajak gaya ngepek-epekku orang beletuk wandamu wah tak sebaik diri tidak pernah wani mapake ayo topeng gongso julung itu tak jauh bongkol ambruk ikut jalanmu biasa ini kita sih
Nek Antarja Pak Manto ngono kuwi Antarja ambles mungkin nyandak sirah. Cep iki Pak Manto nek jegol ora Antarja ambles bumi anu yo. Wes iki kok boleh sempuk. Ah iki gurine Candra kok diunjuk sut. Wah, aku yo muga-muga kita wis tuwek to iki. Dalam kelahiran 78 ya coba yang ini. Presarat jadi ini kalau jauh memang orang kita mati ini jatuh belum pakai asal itu nih. Kita ini lihat lagi pelakunya. Pada jajari nabi kok mati. Jadi susu jadi 7.000. Opo susu kali 5.000 tempe loro cukup. Ayo. Kamu solo solo. Tempe loro dicapat iki. Pamer. Ah pamer nek raco. Ayo soe. So. Aryo topeng goso so. Aryo topeng goso. Nyanyaran durate opo? Aku apa? Aku apa? Di Ratu Dorati. Bakalan kerincung sikile tak rangket tangane ora mudah. Bangun. Ratu Dorati ketularan Ratu Mandura Prabu Baladewa. Kowe kalah, kowe yo wali. Lho. Sopo-sopo sing sabiyantu Ratu Dorati tak ketutke satu saja. Tak ketutke satu tubrak tuwataku bumi. Ayo. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyuwun pangapunten para pamirsa sedaya kaliyan mayat kalih-kalihipun sampun meninggal dunia utawi bapak. Mohon maaf dalam istirahat. Sebentar untuk doping. Biar sehat. Akhirnya doa. Macam jangan punya jiwa tenang. Boleh-boleh murid-murid hukum. Kok maju perang saja indalo sangu tak sangoni. Ora wong tuwa linggih nyawang sindel kok dijiloki bagi aku penting nang maksudku. Waduh monggo wis ora tak gunakan beberapa tahun yang lalu to. Masa dijiloki ngerti-ngerti nek aku padahal aku wis masker nganggo lho. Iso ngerti aku monggo tuku nonton yo nang isor papringan. Sorry lho. Kumpul ngerti ora. Aja muntah sing dodo ayone. Lho, gerangane. Gerangane ayo ana. Tak ibarake brubuk pring. Aja tak pilih sing lempeng-lempeng iki lho. Jangkele sing kesutane trajangan lek kurang ajaran tiban tanganku ora dadi jendak. Zaman apa wae para kowe ayo. Turun
dia ngumpet lorong dia terus lakunya sasa lagi kita ke sini set mereka gitu tanda angkat siap siap jenengan akan masuk ini album piye-piye itu jenengan tuwek nyugari siden-siden nong itu pas ngelungan diwane nono paling alah paling 3 menit enak-enak nanti gayane sepur lho layu banget dijak stop mandek tandani tenan ya mak Kula sapa? Pegawai Kanjeng sampe ku aku apa kowe? Kowe dadi pendhita biayane kene apa? Ajeng ikut Ratu Ndara piye? Ajeng ikut Ratu Ndara wah bangsa tak. Sabuknya melatak jelas-jelasnya awak ya kita tutup-tutupnya waktu pertandingan karo Ratu Mandura ibaratnya getak kemiri kosong dalam sing tanpa susu niatku saka negara Ngastina mikut Ratu Ndarawati mata kaji panglimunan Ratu Ndarawati aja enak kepenak nggonmu lungguh ana ing Jatiloyo lho ati sampe ke papak kok kali atiku Ratu Ndarawati kowe Amuk Sura Menata Jaya Menata ayo iki bekan kanthi sampeka ampian kaya wong jala rebutan kaya jangan mati legane nganti pundi Ratu Ndarawati ora wani metu saka Jatiloyo terus mak bathok Matakara ora dedelok begawan kartis sampe kok aspadakno ingsun iku sapa lho kowe sapa ingsun Narendra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna lho Kresna iki kowe ta Kresna iki kowe ta wujudmu ireng ndungkeng kaya dhuwit macem andhek kula kondang lagi gila Ratu Ndarawati maran bekan kanthi sampeka pilih rong perkara apa sing tok karepake kowe bangga apa nutut yen kira-kira aku bangga piye yen nutut piye kowe bangga mesti tak sebagani nek kowe nutut manut penak uripmu ora rekoso patimu tak krincun sikilmu tak rangket tanganmu tak gopali ana negara Ngastina ketok gulungmu sirahmu tak pandir ana ngalun-alun Ngastina nggo tuntunan para kawula Ngastina
wajib utawa cacing wae tidak ujar-ujar kali ini began kanthi sampe yen to aku Ndrawati tekan dengan kelawan kanthi sampe kok lur apa sing kok karepake iki ana wektu sithik ayo kang wadu kang yen aku Ndrawati kalah karo kanthi sampe aku pasrah bungkukan rakyat ten gawane ana negara Ngastina ya terus sing kok karepake aku duwe cangkriman batangan apa began kanthi sampe kok sing duwe cangkriman sing datang Ratu Ndrawati ibarat Ratu Ndrawati sing dodol kanthi sampe kok sing tuku apa kanthi sampe kok sing adol sing nukoni Ratu Ndrawati aku sing adol tukono Ratu Ndrawati yen pancen began kanthi sampe kok dodolan apa dodolanmu lho sawangan apa sing tak pundi iki kuwi lha begawan kanthi sampe kok aku ngerti begawan kanthi sampe kok mesti senjata yen ora kleru pusakamu kuwi arane Kyai Encis Trisula tegese gaman siji landhepe werna telu sing tak takoke dudu kuwi Prabu Kresna tudono perangkatku Encis Kyai Trisula iki rangkang pusaka Encis Trisula kuwi ana sapucake Gunung Somajaga. Gunung Somajaga kuwi mapane ana perenging Gunung Tursina. Gunung Tursina kuwi dununge sak cedhake Gunung Somaketon. Nek Gunung Somaketon iku umpama saka kene ora ado, nanging yo ora cedhak. Wong sak genter sineret paribasane. Kok lakoni kanthi lumaku kilo-kilo adohe mung sak lambeyane tanganmu bukan kanthi sampe kowo aku ngerti Prabu Kresna jebul sulamu musamu dono murid cetane rangkane gamanku cita nek kowe Ambak pendhita culika ora kaya kowe apa to senggo Ratu Ndrawati sulak nyawang selagamu karti sampe kok api-api kowe nyangkrimi Prabu Kresna wong kaya aku nanging sejatine kowe baru limpe karo Ratu Ndrawati karti sampe kok kowe namake pusakamu Kyai Encis Trisula tak endane ning tanganmu srawean nganti jamah wadiku Gendhewa Kyai Kesawa kang mapan ana madyaning rikmaku aku wae sing darbene Gendhewa Kyai Kesawa ora pisan-pisan aku jamah Gendhewa Kyai Kesawa wis wani trunyaan jamah Gendhewa Kyai Kesawa aku njur mlembung dadi semene gedheku aja meneh mung dapur ora mung dadi slilitku gunung etan gunung lon kapuk gaglak dadi sine wetengku lan katopo
Amre cetha kok saiki ora pati cetha iki kok gige sundune iki. Untune gige samune kethek. Anoman mengko karep apa kowe mampak marang aku kok sinuwun. Kirang pangapunten sinuwun. Paduka Dewi Kromo kados mekaten niku mengku kajeng napa sinuwun. Anoman kowe ora pangling aku iki. Pengestinipun boten sinuwun. Paduka sembahan kula. Paduka Gusti kula Sri Prabu Ndarawati. Anoman aku tak takon kawula mriki. Lah kok kowe nganti bentus aragamu nganti riwemu wae padha netes mengko karep apa Anoman mangar-mangar pola tamu iki sinuwun lugunipun kula mboten trimah paduka dipun ditamah dening para Kurawa embong ngangkah badhe kula babati para Kurawa Anoman kebat-lipat kang dadi patrapmu Anoman ngerti yo monggo wis jinangka dening Jawata Bharatayuda kuwi kudu kasebatan mongko sing ngayati Bharatayuda kuwi antarane Kurawa lan Pandhawa yen to para Kurawa tok sirnake ateges kowe kuwi ngowahi kodrating jagat kodrating para Jawata dosa apa sing kok sandang Anoman apa kowe ora kelingan sak surute Gustimu Bathara Rama kowe tau prasapa piye Anoman kowe prasapa kowe ora pati-pati swita marang lamake menungsa yen to menungsa kuwi ora titising Bathara Wisnu kowe swita Prabu Kresna saka pangrasamu Ratu Ndarawati kuwi titising Bathara Wisnu banjur kowe nyuwun pirsa karo aku Anoman sok kapan Gusti kanggo perintah kepareng nimbali marang sira Anoman Ratu Ndarawati paring dawuh piye Ratu Ndarawati paring dawuh piye kowe tak paringi wujude pelok pelemper tangga jiwa pelok mau tak kon nandur ana bale pertapanmu sak mangsa-mangsa pelok tangga jiwa kuwi bisa pukul lan uwuh ya titi kala mangsa kuwi kowe bakal cedhak marang patimu dene salaraning patimu yen to Anoman wis bisa mula kramakake paringi Raden Janaka Sadya Ngadukara ngancik jayane Prabu Jayabaya ing mamenang Kediri besok bakal ana lakon Anoman Pagas ya Anoman Rajut titi kala mangsa kuwi Anoman bakal nurut ing kasedan Jati monggo iki Durmaja Krama tuguling ratu kanggo lantaran Anoman suwan ana pangayunaning Gusti teka wis ngasake marang kadidayamu bakal ngowahi marang kodrating jagat yen tok tutuke lakonmu sing kaya ngono Anoman Ratu Ndarawati ora bakal tanggung marang swarga waduh nuwun pangapunten ing ati badhe wangsul Ndarawati pletik saka ngono wah ngridu nggo bojong karti sambeko ora ketuku minggat saka ngarepku tak indak plothot nyawamu ayo sapa kowe tambuh marang aku ya wis sapa iki Narendra Ndarawati Prabu Ireng aku iki Narendra Ndarawati Prabu Ireng aku Ratu Ireng aku kok dadi kono bola bali iki bocah nek bocah sungsang
kula duwe kawaskitan bisa geni piye wong ngerti yo ngger bobote wong iki kesaguhan iki tak rewangi kaya ngene mongko aku wis prasetya ngger Pak Mundurati saged dadi bata ing para Pandhawa kula yen to ana sawene titah kang ngucik marang kamardikane para Pandhawa kudu bisa nelokake Ratu Ndorowati ngono Prabu iya kula ngger wis sageni pun wo titik ora tentreming negara Ndorowati awit sapung muring wo saka negara Ndorowati mibarep negara Ndorowati kena lara ayu titik sing ngurake akeh sing padha ngadepake ngono ya kesake dawuhmu ping pindhone nggih aku ngerti marang glagate bukan kati sampeku sabar nggone merjaya kelawan Purwa iki dina bablas ana karang kadempel kang saperlu bakal nyidra yitwane Kakang Semar ya apa banjur kesana apa Prabu piye aku bakal nututi playune bukan kati sampe kok bakal mingkut Kakang Semar masa bodoh negara Ndorowati ya wis tak dawuh sikra kang tuku mingan atambo samyo tali rakyat wilating koto wis ken bisa kene masa bodho katentemen Ndorowati Purwa mundhut amit yo nggih ya Prabu sesantiku muga bawa kasembatan apa kan dadi sedane wong Prabu Ndorowati ya jalo pamit bisa geni coba